Aduh, Ciloko dan Bibi. Pertira, kincilnya saya tak godini kaya. Ayo kaya, kaya dibegal. Aduh, yang duk motor itu dan bikin hati-hati. Rasaan-rasaan ini loh. Konco dewe saya nganu. Ayo kaya, tiba lah. Nah, diam, jaga kebersihan, jangan berisik. Silahkan nyanyi lagi. Bibi ane konco mbok begal. Opo kawan bayi watamu kuwi kriminal. Waton cia, waton dupa. Tanpo reteng main gasak ke kancane rusak. Asli ane konco mbok begal. Opo kawan bayi watamu kuwi kriminal. Waton cia, waton dupa. Tanpo reteng main gasak ke kancane rusak. Asaman saiki agak konco sengga teli. Meswiro bibi ane konco tetap. Neng buri koyo kire, ra mikir ke kancane sik penteng oleh kimchi le. Asli ane konco mbok begal. Opo kawan bayi watamu kuwi kriminal. Waton cia, waton dupa. Tanpo reteng main gasak ke kancane rusak. Asli ane konco mbok begal. Opo kawan bayi watamu kuwi kriminal. Waton cia, waton dupa. Juga begal pacar baruku. Opo kowe ramiror, rupamu kuwi error. Kur modal motor rental, awakmu kebak dangkal. Rasane dadi ngelu, pengen macul cangkemmu. Merkone kowe kecu, tekone kong kocomu. Aku rai semeneng, aku dadi sepaneng. Delok ke kowe seneng, nang utak dadi kembang sang umuk. Ayo gue ganti, saya nyanyi gue ganti. Wah, sin aku. Apa isin, rapapa, ayo. AKA Home Record Studio yang berjudul Bribian Ku Dibegal Koncoku.